Jadi mau ngapusi ya? Duh, kayak kentel ya? Mau jadi kentel. Kentel teman saja ya. Pak, lihat orang gila tadi nggak, Pak? Jalan-jalan. Ciri-cirinya seperti orang Cina pakai baju Cina gitu, Pak. Hah? Itu orang gila, stres dari rumah sakit jiwa itu, Pak. Wah. Harus dicari itu, Pak. Walah. Ayo kita kejar aja, Pak. Oke. Masuk ya kalah terus. Nah, aku malah. Oh, dikit lagi yang ini, gitu. Ya. Oke, oke. Di Kang. Lah kae. Ya Allah. Delisep nang kono ayo rono ayo. Sampai. Bos. Ini berarti ini permainan kehidupan, Mas. Nah, Aku di sini ya. ya. Red, masuk. Udah gitu ya. Ya. Sing tenanan ya. Oh, loh, Hmm. gampang ya. Wes, main. Oke. Ketebak. Mundur. Maju ae. Ya iki wani rono iki. Ya. Oh, Menan, Bob. Nek nang TV kae Faber kudu ora ambekan. Aku kudu ora ambekan iki. Ron nang ndi kok malah lunga. Pendalane kan Ron. Yo. Nang ndi iki Faber iki? Kok mabut telak ya? Aduh. Oh. Apa iki? Lesong. Aduh. Lek kok.
Iya kok iki piye to? Dene umpama ki donya ora diamanke Hansip kaya dhewe iki wis pura-pura ndan. Wah. Desane dhewe ora ono dhewe kacau. Terjaga, dhewe terjaga. Masalahnya dhewe kan selalu siaga. Nah, kowe ki wis ana panganan awan lho. Ya urung. Oh iya apa-apa. Oke, main. Yo. Pak Hansip. Pak Hansip. Ada apa ini? Anu. Ana memedi Cina. Ana memedi Cina. Oh, sawana memedi. Heh, mau nang Melayu Pak Sliwer. Oh, anu. Ciri-cirinya kaya vampir. Kayak vampir. Kayak Cina-Cina. Hah, iya berarti mau kae. Kuning lebih kuning apa? Abang. Ya. Hah? Ya, tenang saja. Ya wis aku tak mlayu dhisik. Yuk, laporan. Yo. Ya. Sepatune copot. Wah, tuh ora copot barang. Udah sih. Nah, copot. Asline ana masalah apa? Hah? Iki kowe rono sepatu barang. Sepatu itu dinggo. Mlebu sepatu barang ra sopan pisin. Kowe rene iki asline ana apa? Nggih. Nganu niki. Wau enten laporan saking masyarakat sekitar niku enten mriki niku dileboni memedi Cina. Terus yang tenan diwedi kabeh, lawang-lawang dipun tutup. Dan niki Bapak niki sebagai sesepuh wonten mriki niku nggih kula nyuwun keamanan mriki kudu dijaga kanthi saestu. Ya wis. Saiki aku arep gawe sayembara. Sapa-sapa sing bisa nyekel memedi Cinawi arep tak kei duit. Tak kei duit 1.500.000. Hah? Wis ngono. Atur kabeh. Hah?
Man, barangnya siapa yang bisa menyekel memedi Cina akan diberi imbalan sebesar 1 juta. 1.500.000. Seniman itu dewe. 1 juta, ya. Pintu-pintu rumah harus ditutup. Harap ditutup semua. Pintu-pintu ditutup semua, ya. Jangan sampai ada yang kebuka. Bahaya. Warga semuanya Ditutup semua. Ditutup semua. Kayak wonge. Hayya, orang oe banyak mereka orang kena tipu oe. Hayya, 400.000. Hayya, wah hayya lumayan. Haji. Nah, niki kula sampun beto barang buktine. Wis dicekel iki. Duit. Asal 1 juta. Wis enak duit. Ditangkap. Ya gagian iki. Sopo iki nangkep iki? Apa ya? Wis tangkap ya. Golek ikat mau ya. Sinten, Pak? Kayaknya nangkap. Diareron kowe nyekel di Cina kowe. Bocah laolo kok bisa nyekel memedi. Duwe. Kok kanton nangka artane kalih rencang kula. Nggih, pinten mau 1/2 juta nggih. Ya. Nggih. Nggih. Matur suwun. Itu bukan hantu, Pak. Itu bukan hantu. Halo. Mana orangnya, Pak? Mana? Ayo, naik mobil, ayo, naik. Balik ke sana, ke rumah sakit sana. Selamat sore. Kami dari FBI. Kami mau mencari orang gila, ciri-ciri pakai baju Cina, yang satu pakai baju putih, berkacamata dan ompong. Hah? Udah lari ya? Itu orang gila semua itu. Udah, masuk itu. Udah lari semua. Kejar.